Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila malam dirikanlah sholat, perbanyak dzikir, sakitnya hati bisa terobati. Bila salam tak dijawab dengan semangat, alangkah baiknya kita ulangi lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng kalau ngagem sorban warnane ungu, sementara ibu-ibu wonten ngagem kudung warnane coklat, ngaturaken sugeng dalu, mugi-mugi jenengan sami sehat. Godhong kelaras nggih boten cengkeh sampean waras, muga-muga rezekine. Allahumma. Wau siang rasane neng tengah sawah rasane panas. Sedaya jamaah muga-muga utange lunas. Sing muni amin seru kakean utang. Bunga ranum berbuah lebat. Cuaca malam hari ini dingin-dingin hangat. Assalamualaikum para sahabat muslimin muslimat. Sambut Kang Kiai Mukhlis dari Gringsing Madu Kewong Jati dengan semangat. Kendaraan melaju ke Kota Batang berpenumpang Wong Madu Kewong Jati. Memang sudah lama saya tidak datang ke sini. Ternyata banyak mak-mak dan janda-janda tua sudah menanti katanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi tafarroda bil baqa'i wal qidam wa tawahhada bil kibriyai dil jalali wal ikram wa amarona bil ittihadi wasilatil arham walladzi allafa baina qulubina fa asbahna wa amsayna bi ni'matihi ikhwana walladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina wa la yazidud dhalimina illa khasara. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin dil khuluqil adin alladzi arsalahu rahmatan lil alamina basyira wa nadhira wa da'iyan ilallahi biidnihi wa sirajam munira wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi alladhina jahadu wa saru linasri hadaddin nasrun aziza wa sayrun hasisa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alimu iftah qulubana futuhal arifin. Wa qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim qul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun wa qala wa idza qilang suzu fangsuzu yarfa'illahu alladina amanu minkum wal ladina utul ilma darajat amma ba'du. Hadratil afadil wal masyayikh al a'izza al kurama, wonten pangarsanipun para alim, para kiai, para masyayikh, para sepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agami, wonten lingkungan Kedung Malang Wonotunggal Kabupaten Batang mriki ingkang sedayanipun kawula hormati. Imam Sufyan bin Uyainah nate ngendikaaken udkur bidzikris sholihina wa sammihim fa bidzikrihim tatanazzalur rahmat wal barakat. Nyebut asmonipun piyantun-piyantun ingkang sholih, piyantun-piyantun ingkang sae saged nurunaken rahmat lan berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Perlu kawula sebataken kranten tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Ambil kembang di depan,
taruh di tepi jalan, mumpung abang masih tampan, bolehlah kita kenalan. Bapak Yai Slamet Sanawi ingkang kawula hormati, kawula bekteni, ugi dateng para yai-yai sanesipun, kepala TPQ, kepala Madrasah Diniyah Raudhatul Muta'allimin, ingkang sedayanipun kawula hormati, Dewan Asatid, Ustadzat saking Taman Pendidikan Quran Raudhatul Muta'allimin. Mboten kesupen Bapak Lurah ateges mboten ngelu nang sirah ngeten iki. Bapak Haji Mulyono ingkang kawula hormati, ingkang kawula bekteni, napa ingkang dados aturan-aturanipun dalah sedaya perangkat ingkang sama rawuh wonten majelis ingkang sae dalu niki, para bapak, para ibu, para muslimin, muslimat, hadirin wal hadirat, hadirin, hadirin di dalam masjid, hadirat, hadir out di luar sono, nahdiyin wan nahdiyat, ansorin wal fatayat, sugihin wal melarat, mairin wal maerot. Sedaya ingkang kawula hormati, sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi sareng-sareng ngucapaken hamdalah sesarengan, monggo alhamdulillah wa syukrun lillah atas nikmatipun ingkang sampun dipun paringaken dhateng kula telah jenengan sami wonten kesempatan dalu niki ingkang sae dipun niati ingkang sae dalam rangka ingkang sae wonten panggenan ingkang sae, mugi sakmangke ingkang dipun ajeng-ajeng, mugi Allah Subhanahu wa taala tansah maringi dhateng kita menika kesaenan utawi kaberkahan. Amin Allahumma amin ya robbal. Berkah niku ziyadatul khairi, tambah-tambah keapiane, tambah-tambah kebagusane, tambah-tambah kesaenane. Berkah ning gone umur, muga-muga sareng-sareng kita diparingi panjang umur. Amin Allahumma. Keranten mangtola umruhu wa hasuna amaluhu, wong sing diparingi panjang yuswa, sing sae tindak lampahe niku saapi-apike wong. Muga-muga piantun saking Kedung Malang mriki panjang umur sedaya. Amin Allahumma. Setahun mboten wonten sing pejah, Allahumma. Ngene. Nek sampean urip terus sing cilik-cilik padha teko lahir kebek mboten Kedung Malang. Mulane rahasiane Allah ya kadang dipundhut teko setunggal giliran ngeten nggih. Kersane urip niku nggih gantian. Berkah wontenipun rezeki. Muga-muga rezekine tambah kathah, tambah halalan thayyibah, tambah mambrah ngasilaken panen pari sing kathah, bisa nggih ragat nyangoni bocah-bocah mlebu madrasah. Dados putra ingkang sae-sae, nek lanang solih wadone solihah, kok ijih turah kena nggih ngongkosi dandan omah, kok ijih turah ya kena nggih tuku mobil sing mewah, kok ijih turah kena nggih ziarah Makkah lan Madinah sowan wonten ngarsa dalem Rasulillah, harapanipun nyuwun dipun paringi syafaat benjang wonten ing dinten kiamah. Amin Allahumma. Pundur saking Makkah lan Madinah kok ejeh turah kena nggih tambah mamah. Amin Allahumma. Ibu-ibu kok ora muni amin. Ora kuat Pak nggih. Ati karep bondo bondo cupet. Berkah wontenipun keluarga, ora tahu ana masalah, ora tahu bentik, ora tahu congkrah. Rumah tangga sing barokah niku napa? Saged dipun titeni sakmangke bahagia hati. Ada 5 perkaranya. Yang pertama, istri cantik yang setia. Yang kedua, makan enak yang selera. Apalagi tak usah ngeluarin biaya. Yang ketiga, banyak uang, banyak harta.
Yang keempat, naik pangkat, naik tahta, jadi kepala kali kedu. Yang kelima, sering-seringlah berwisata, yang paripurna dapat warisan dari Nah, itulah tanda-tanda orang yang bahagia. Itu yang kelihatan mata, tapi bahagia yang sejatinya ketika badan sehat senantiasa, akal yang sempurna, berbicara yang dapat dipercaya, mempunyai anak-anak yang taat beragama, selalu mengabdi beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah kebahagiaan yang sejatinya. Maka dari itu monggo sareng-sareng kita ngungkapaken raus syukur. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Acara haflah akhirus sanah dan wisuda Taman Pendidikan Al-Quran Raudhatul Muta'allimin Desa Kedung Malang, Kecamatan Wonotunggal, Kabupaten Batang, yang diselenggarakan pada malam hari ini sebetulnya sudah direncanakan jauh-jauh hari, hingga panggung teratak sudah terpasangi, sound system wis muni, karpet biru wis digelari, ngundang penceramah kiai sekan wetan kali, yaiku wong Madugowong Jati. Siapa namanya? Kang Kiai Mukhlis, anak lanang sing nomor 1, sing sakniki mulai terkenal tekan ngendi-ngendi. Dalu niki sampun jumeneng wonten mriki diparingi meja kalih kursi, dereng kula lungguhi kalih ngentosi unjukan wedang. Dados jenengan sami takjak akeh syukuri marang Allah. Orang pastikan dipercaya, asalkan saja selalu jujur. Hidup yang miskin terasa kaya, asalkan saja pandai bersyukur. Untuk menggapai ridho Allah hanya ada 2 jalan, yaitu 1 pandai bersyukur, yang kedua bersabar. Ibu-ibu Wonotunggal mriki jenengan syukur kalih sabar pilih pundi? Ibu-ibu syukur kalih sabar pilih pundi? Syukur identik dengan kebahagiaan, kemakmuran, ketentraman, kedamaian. Kalau sabar identik dengan Zaman menderita karo kebahagiaan, bahagia karo menderita pilih pundi? Bahagia. Mulane Al-Qur'an ngendika akan la tahzan innallaha ma'ana. Jangan kau susah. Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya. Bukankah kita berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah, itu ya bahagia itu. Wa fil akhirati hasanah, ya bahagia. Mau tak aturaken bahagia ada 5. Kosok wangsulipun susah, ojo kok disusah. Susahe ati ana 5 perkarane. Nomor 1 weruh tangga gelange gedhi. Nomor 2 diselingkuhi bojo. Nomor 3 lanange elek wedoke ayu. Jengkelaken nggih. Lanange pesek, pendek, mripate belek. Ya Allah, ireng ngedhuwek-dhunting kaya cagak telepon. Lah kok bojone wayune ora karuan. Nyong sing weruh ki kok si mangkel rasane. Kayak wong wadon pa ora melek mripate ngono. Lah kok sing diglendengi kok krungu ngapa Pak Yai? Glendengi nyong ngono. Ora kok sampean kok bisa seneng. Oh, kayangan apa? Oh, roso ngono. Sawahe ombo ngeten nggih. Kathah donya. Jadi gadah arto ingkang sakalagung kathah ndadosaken tambah seneng. Nomor 3, weruh wong kok lanange elek wedoke ayu dadeke susahe ati. Nomor 4, dadi melarat bojo minggat mriki wonten. Yang ingin minggat kok. Lho wong lanang kok ora gelem nyambet gawe. Wis umur 35 kok pengangguran. Anane isuk jam 7 ngendul sarung ngempani doro apa kayak ngono kuwi. Terus nyambutkeun mancing terus yo ora bakal sugih kang ngono. Duwe mantu kayak ngono tendang mawon ngeten nggih.
Nomor 5 kentekan bondo ngurusi rondo. Wonten mboten? Salah sijine sapa sing wis tau nglakoni kudune sabar, yen ora sabar setruk cepet. Mulane sing sabar nggih. Dadi men tondo-tondo wong sing panjang umur siji nalikane ngaji jenengan ora turu ngeten. Dungane ngaji, mangkat ngaji tak warai sareng-sareng nirukaken kula Bu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismikallahumma ahya wa biismika amutu. Dungane napa niku? Biasanya nek ngaji sampean turu nggih. Timbang orang maca donga tak warai dongane. Kula niteni. Manuk cici, manuk pelatuk, manuk pelatuk notoli kates. Yen ngaji aja sok ngantuk, yen ngantuk ilere netes. Manuk cici mencrok ning pari, manuk pelatuk mencrok ning kara. Yen ngaji babah ning buri, yen ngantuk ben rak ketara. Sampean ning kebon binatang ki mbayar mboten? Sing didelok napa? Buaya, kethek nggih. Bahkan macan, gajah niku bayar. Nyepak napa mboten? Nyepak. Nang kene ana kiai ejek ganteng, sampean ngadoh, bayar mboten? Malah ngadoh, berarti nyong karo kethek luwih utama ketheke. Mbok maju mrene ngono ngadoh ki priye karepe ya. Emangnya saya menakutkan? Para rawuh. Washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Suarane kula apik nggih? Heeh, entek suarane kula niki. Ya Allah kesele ora karuan kula. Mulane ora betah suwe-suwe. Niki Pak Jokowi napa Pak Susilo? Ngajine sing suwi napa sing sedhela? Krungu Pak? Ibu-ibu njaluke sing suwi Pak, krungu Pak? Nek bapak-bapak njaluke sing sedhela nggih. Leres bapak-bapak ora pati kuat. Sing kon kuat-kuatan iki kuat wong wedok nggih. Kula nabarang wong lanang ora pati kuat. Wong lanang niku umur 20 tekan 30 kuwi pandangan hidup. Semene-mene iki pandangan hidup. Engko 30 tekan 40 wis mulai pegangan hidup. 40 tekan 50 wis mulai perjuangan. Nek ora diperjuangke ora hidup-hidup. 50 tekan 60 wis mulai susah hidup. 60 kok isih urip tekan 70 hidup-hidupan. 70 tekan 80 bayangan Mulane pompong ejek sehat. Monggo sareng-sareng kita gunakan umure, kesehatane, kesempatane. Kang Kaji Roma Irama mengatakan, bila engkau sehat, bekerja yang giat, usia yang muda, jangan kau sia-sia. Bila engkau kaya, jangan poya-poya. Juangkanlah harta di dalam bertakwa agar dirimu tidak merugi dalam hidup yang singkat ini, agar kau tidak menyesal nanti di saat menghadap Ilahi. Laras nama batan. Dari itu marilah kawan semua jaga 5 sebelum datangnya 5. Apa? Pertama, jaga muda sebelum tuamu. Jenengan mun tuwa-tuwa nggih. Mulane nek tuwa iku tuwa meh metu nyawa. Mulane disyukuri kok ejih urip, ejih sehat, anugerah nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Ibu Rafiqah Darto Wahab dari kota Gringsing menggubah syairnya dengan lagu Monggolah syukur dateng pangeran kang paring nikmat tanpa hitungan, nikmate iman, nikmate Islam,
nikmate urip lan kesehatan, lisane ngucap alhamdulillah atas nikmate wa syukurun lillah. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syari wa daraji. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syari wa daraji. ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karam. Lisane ngucap alhamdulillah atas nikmate wa syukurun lillah. Atine nrimo lega lan lila, kirang segede ampun ngesula selajeng nikmat kita ginake ginawe amal tuminta sae. Ya Rasulullah salamun alaika ya rafi'a syani wa daraji. Ya Rasulullah salamun alaika ya rafi'a syani wa daraji. Anfataya jiratal alamin ya uhailal judi wal karam. Selajeng nikmat kita ginake ginawe amal tumindak sae. Aja sakwuse nampa nikmate banjur kesupen ing pengirane yen arep ngitung nikmat kabeh dak bakal bisa saking akeh. Ya Rasulullah salamun alaika ya rafi'a syani wa daraji. Ya Rasulullah salamun alaika ya rafi'a syani wa daraji. Al-fataya jiratal alamin ya uhailal judi wal karam. Nikmate lisan kangge ngendikan ngucap kang bagus lan maca Al-Qur'an. Nikmate lisan kangge ngendikan ngucap kang bagus lan sholawatan. Nikmate sikil kangge tindakan dumateng masjid lan pengaosan. Ya Rasulullah salamun alaika ya rafi'a syani wa daraji. Ya Rasulullah salamun alaika ya rafi'a syani wa daraji. Anfataya jiratal alamin ya uhailal judi wal karam. Yen arep ngitung nikmat kabeh dak bakal bisa saking akeh. Pramila monggo kita syukuri, fa insyaallah badhe pun tambahi awet pun bunan tekan tramaan sedaya niku saking pangeran. Ya Rasulullah salamun alaika ya rafi'a syani wa daraji. Ya Rasulullah salamun alaika ya rafi'a syani wa daraji. Al-fataya jiratal alamin ya uhailal judi wal karam. Sallu ala Nabi Muhammad. Ibu, kula niki nggih maca selawat ngantek ngotot. Keringetan kula niki. Nang dhuwur iku ngotot. Jenengan nek kula selawatan nderek milu muni selawatan nggih. Nyambung ngono maksude. Dadi ojo sing nang dhuwur ngotot-ngotot malah sing nang ngisor malah merem-merem penak. Oh. Dadi ora balance, ora imbang. Ngimbangi kudune. Wis kadung kesel kaya ngene kok nang ngisor malah merem ngono. Mun tuku dondong apa tuku salak, suwe nggih ngomong, suwe-suwe ngelak. Aja nuruti hawane nafsu, wedang kopine kok durung metu. Aja nuruti nafsu setan jaluk wedang kopi anane larutan.
Ana kiai kok disuguh napa niki? Cap kaki 3 obat panas. Berarti sampean nganggep nyong kuwi kena penyakit panas parah ngoten. Niki ki oyuh Cina niki. Sing pantes ngunjuk niki niku sing nyalon lurah ora dadi, Pak. Nyalon DPR ora dadi, iku pantes ngunjuk niki. Mergo dheweke kenang penyakit panas dalam. Lah kiai ya kudune kopi. Ki sampean. Ora panas dalam ora. Sareng-sareng jenengan dikempalaken teng mriki bungah nggih. Maksudnya bungah niku badhe kerawan tamu ingkang agung bulan suci wulan Ramadan. Ibu-ibu iku nek ketekanan wulan Ramadan bungah napa bungah? Bungah napa susah? Bungahe napa jajal? Ngomong nang kene bungah padahal nang atine poso maneh. Ana pangendikan man fariha biduhuli Ramadhana. Sapa wong sing bungah kelawan manjinge wulan Ramadan haramallahu jasadahu alan nirani. Gusti Allah ngaromaken jasade awake sampean diobong ning kok nerakane Gusti Allah. Neraka niku entuk pundi? Neraka niku kaya ngopo? Jenengan niku wong lanang-lanang sing ngrokok niku nggih kesusuk tegesan niku jeplek ngono nggih. Saman kok ana kompor murup dilunggui ngeten. Betah mboten? Iku dereng sepiro niku neraka panase mboten kantenan. Saman tau ming dieng ki ana banyu blekutuk jegur saman kok iki gurung napa-napane niku. Ya Allah, menen aja wani-wani sampean karo duraka dateng Gusti Allah. Perintah Allah sarang-sarang kita lampahi, tondo-tondo yang kelampahi syukur marang Allah. Ngesuk isu jam 4 liwat 20 menit wis tangi. Iki pengajian nek kosi jam 12 sing dosa ndengin pisan nyong. Mergo napa? Ngesuk wong semenekan kok masjide kok kosong, nyong sing cekrek lambene ndengin pisan. Ndadekake wong turune tangine kawanen mergo ora jamaah salat subuh. Jadi ngesuk kok tak delok kok sing jamaah kok wong loro. Sing andan karo sing imami. Mergo andane as-sholatu khairum minanum. Salat subuh kanggo kiyaine sing ecih nom. Sinten? Kang Kiai Mukhlis. Nyong duwe musala paling apik sak Jawa Tengah ngoten. Musala niku lampune niku regane 70 juta, lampune tok niku. Gurung kubahe. Tapi masjidnya jek apik kene ngoten nggih. Masjid sing barokah nggih. Allahumma la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yaumin haqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna ayyatatahharu. Masjid-masjid sing barokah masjid Gusti Allah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhiri wa aqamas shalah. Terus wa atuz zakah. Wong-wong sing ngramekaken masjid Allah. Menen ora yu'ammiru tapi ya'muru. Mergo napa saking imarah ngramekaken masjid kanthi berbagai macam ibadah. Nek yu'ammiru ammara yu'ammiru takmiron bangun fisik. Takmir masjid berarti tugasnya bangun fisik. Nek imarah niku ngramekaken kegiatan masjid kanthi ngadah-ngadaken ibadah. Iku bedane kados mekaten. Ngerti napa ora? Ora dipikir wis pokoke ngajine wong tuwa sing penting kiyaine Mukhlis lucu ngeten mawon nggih. Wong tuwa iki ngajine pendengar, barlen, bubar kelalen, ngene apa mboten? Ongkos diregati kaya ngene akeh-akeh iku. Di ngajikaken iki engko tekan omah ulih-ulih apa kiyaine lucu ngono tok. Angel supaya kandhani wong Jawa niki guys. Wis sing penting jenengan seneng nggih. Jenengan nek putra-putri sekolah teng TPQ Rodotul Muta'allimin, pinter maos Al-Qur'an niku jenengan seneng napa mboten? Saestu. Jenengan kok duwe mantu pinter ngaji Quran seneng napa mboten? Tapi ora pate pinter luru duit seneng mboten? Kita ikuti pesan-pesan berikut ini. Matur nuwun Bapak Ustadz Nur Khairi. Monggo, ulah kak dinae sing petang terbang ora ini. Wah, kowe iki wasanas tadrijuhum
min haitsu la ya'lamun. Mosok njaluk wedang kopi sak cangkir tekone sak lodong, masyaallah ngoten. Lagi nek kon ngantek kae betah jam 1 ngene. Para rawuh, Bapak Tani memakai topi hitam bundar bentuknya. Jam segini waktunya ngopi, nanti malam tinggal nyusunnya. Kelonjuk nggih. Wa apina api man apait wedang kopi ini rasane. Para rawuh, jenengan nek wis bungah putra putri kula jenengan sami bisa maca Al-Qur'an. Keistimewaane wong sing gelem ngaji Al-Qur'an dadi wong saapik-apike urip ning alam donya. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Saapik-apike sampeyan kabeh yaiku wong-wong sing isih gelem ngaji Al-Qur'an lan wong-wong sing gelem mulangake kitab suci Al-Qur'an. Al-Qur'an iku kadang disebut Alkitab, dalikal kitabul la raiba fih hudal lil muttaqin, kadang disebut az-zikr, maknane peringatan pekeling. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun, kadang disebut Al-Furqan hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, pembeda antara perkara hak dan yang batil. Wonten sing dimanin Al-Qur'an warattilil Qur'ana tartila. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an khalaqal bayan, kan nggih. Jadi Al-Qur'an maknane bacaan, Alkitab maknane buku, Al-Furqan pembeda, Az-Zikru maknane pekeling, pengingat. Mulane isine Al-Qur'an wonten 9, halalun, haramun, muhkamun, mutasabbihu, basyirun, nadhirun, qissatun, iddatun, mislu. 9 iku isine Al-Qur'an. Mulane Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Nyong sampean besok pikantuk pertolongan lantaran syafaat sering maca Al-Qur'an. Nek bar maghrib diusahaken aja nyetel TV, aja ndeloki HP, liren bar maghrib khusus ngaji Al-Qur'an. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrim makhdud wa talkhim mangdud wa dillim mamdud wa ma'im maskub wa fakihatin kasirah wa fakihatin kasirah wa fakihatin kasirah, maknanya buah-buahan sing akeh, woh-wohan sing akeh, woh-wohan sing akeh. Werna abang pasang nang kene, ana wedang ora ana jajane. Kok pemane kok fakihatin kasirah, woh-wohan sing akeh, nang kene siji wenan blas ngeten. Jenenge ora keadilan sosial bagi seluruh warga pengajian. Wa fakihatin kasiratin la maqtu'atin wala mamnu'ah wa furushim marfu'ah wa furushim marfu'ah. Inna ansha'nahunna insha'an faj'alnahunna abkaran uruban atraban li ashabil yamin. Shadaqallahul adzim. Nek diwaca tekan rampunge ya ngantek subuh ngeten. Maca Quran niku sing penting tangger wis bosen kesel, shadaqallahul adzim terusaken ngesuk. Sing penting nggon langgenge ora kudu katame. Mangke wulan Ramadan ora usah kok banter-banteran, santai mawon sak nyandake. Kesel rampungi, ganti dzikir liyane, ibadah liyane. Ibadah iku pirang-pirang, ora kok maca Quran tok. Apik karo bojo lanang ya ibadah. Ibu-ibu sakjroning wulan Ramadan mangke aja sok mrenguti wong lanang, aja sok jengkeli sing lanang. Bu nggih, jenengan sanggup mboten selama bulan Ramadan aimam ro'atin tatlubu ridho zaujiha fi Ramadana, didine wong wadon sing golek ridho bojo lanange selama bulan Ramadan. Wong wadon ki mau arep diparingi ganjaran misla ajri Asiyah wa Maryam,
diparingi ganjaran padha karo ngibadahi Ibu Asiyah kali Ibu Maryam. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi nisbatin minal hadiratil qudsiyah. Karena napa Ibu Asiyah garwane Firaun, Ibu Maryam ibunda Nabi Isa, wong loro iku belum pernah tersentuh oleh laki-laki. Ya Allah, mulya. Dua-duanya nasibnya tragis di dunia. Ibu Maryam ora tau kesenggol wong lanang, moro-moro kok meteng jajal. Ya Allah, kaya ngopo rasane? Wong nek arep hamil rak kudune enak dingin sih. Ora Ibu Maryam moro-moro langsung meteng, gurung tau di sentuh wong lanang, rak sampean di ojak-ojek wae ngeten, kongklok-kongklok ngeten nggih. Mulane kok bisa wong wadon golek ridho bojo lanange. Mongko wong wadon ki mau arep diparingi ganjaran sing agung padha karo ganjaran Ibu Asiyah kali Ibu Maryam. Kira-kira wong wadon wana tunggal kene niku wonten mboten? Sing ora tau jengkeli sing lanang wonten napa mboten? Kula takon, Pak, sing estri jenengan nek wulan poso engko nek wis tanggal 16 munggahke metu merengut-merengute mboten, Pak? Wong wadon nek kepengin golek ridho bojo lanange, sing penting wong wadon atine bungah bu nggih. Sing penting kekarepane wong wadon dituruti bu nggih. Krungu Pak, krungu. Wong wadon iki tangger duwe karep kok dituruti. Engko wong wadon kuwi ora bakal nglarakaken atine wong lanang. Mulane Arafik tau nyanyi ngene, jangan-jangan kau lawan bila istrimu marah, percuma kau lawan, dirimu takkan menang. Perlulah segera berikan dia uang, belikan dia gelang, marahnya pasti hilang, lakukan segera. Iku lagune Arafik kaya ngono sih nggih. Tapi tak ganti karo lagune Nyong. Jadi wong wadon iku kudune dibungahaken apa sing dadi kekarepane dituruti. Lah wong lanang padha wae lho nyambet gawe sedina. Ngen kula buruh gebyok nika mangkat subuh mulih isak nggawa dhuwit loro biru karo abang. Sing biru nah sing wadon, lah kak sing wadon muni ngono. Kak semene tok, ora melek matane, ya Allah Gusti. Butuhe pirang-pirang, pir cipar-cipir Pak Joyo nunggang kereta. Monggo sami mampir tak suguh-suguhan 5 lengo kileng-kileng sedulur songo mantu bareng apa ora kundangan ngono. Gue nek ndek bojo kok cerewet kayak ngono Pak, alhamdulillah badhe ora nyetel radio ngono. Akhirnya dine duit ya wis nyah Mak, nggih sampean kabeh. Dine duit abang malah nyanyi karo pedakan glowing. Uang berwarna merah yang kau berikan kepadaku di malam itu, aku sayang pada dirimu. Deroreng. Sampai kini ku simpan uang pemberian darimu, ku belanjakan untuk beli bedak dan gincu ndasmu. Nggih. Akhirnya sing lanang kok jare Kang Pak Di Kaslan ngono karo ngepek bathuk, yen diterus-terus kok kiye kapan sugiye kerja nganti lembur tapi ra ono turae, bendino namung bisa lawuh gorengan tempe, ora kaya kiyaine Mukhlis pendak dino sate gule dundangi wong. Tapi penting kuwarasan sehat sak kabehe, yen nyawange mendhuwur pancen ra ono enteke. Leres apa mboten? Cok meri mboten yu karo tangga gampang kabujuk nafsu angkara ing pepae sing kebyaring donya, iri lan meri sugihing tangga, mula atine peteng lan nista, mula atine peteng lan nista, sedaya uji
saking kang kuwasa sedaya uji saking kang kuwasa sabar wonten akhirat bakal diganjar pujine Allah marang manungso kabeh supaya taat lan ngawula raksane ati dirasakan ridho ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa daraji afatayani ratal alamin ya الجود والكرم يا أهل الجود والكرم uripe ayem rumangsa aman dununging rasa tandha yen sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran ya Rasulullah في عشاني والدرجي عفة يا جيرة العالمين يا أهل الجود والكرم يا أهل الجود والكرم Sallu ala Nabi Muhammad. Bon, ingkang pungkasan wis jam 11. Kula kuwatir ya, kewengen jenengan sing sinok-sinok niku rak ngincang badhe sekolah sih nggih. Heeh, dadi nek karipan kabeh ora pas ngeten. Dadi kula wedi karo Imam Ibnu Ruslan ngendikaaken wa kullu man bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Saderenge niku wawune kan wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardutatun la tuqbalu. Ana dene wong sing ngamal kok tanpa dasar ilmu mongko amale ora bakal ketemu. Dalam arti ora bakal diterima. Tapi nek wis duwe ilmu kok ora gelem kelakoni lah niki. Wa kullu man bi ilmihi lam ya'malan. Ora gelem nglakoni ilmune, mu'adzabun besok bakal disiksa. Min qabli ubadil wasan disiksa dhisik sadurunge wong-wong sing nyembah berhala wasan. Mulane kula kuwatir nggih. Kula niku rak mau tak aturaken nek subuh kula ya kudu tangi, ngesuk ngimami salat subuh. Sing pujian niku kadang wis kesel. Nggih pujian kan ngene nek subuh niku eling-eling sira manungsa temenono anggonmu ngaji mumpung turung ketekanan malaikat curupati wonten nggih pujian kados ngeten nggih nate mireng mboten malaikat curupati nglirak-nglirik marang sira nunggu mangsa kapan teko
siroda kena sumaya nunggu dawuh saking Gusti Allah kang maha kuwasa lanang wadon gedhe cilik nom tuwa kabeh menungso kuwi akeh pujane mudhun terus kelabangku res kala jengking ngono sih wonten sih dadi nyong tambah wedi sisan arek metu anak kelabange kak ngono anak kala jengkinge lah kak sing pujian jengkel diganti pujiane nggih pujian wis saya kiyaine ora munggah suwe-suwe tambah nderah kebangetan kiyaine mukhlis bojone Azizah ngono to bojo kula jenenge Azizah Azizah Limpung akhirnya Mbak Azizah kae Pak wis disindir kaya ngana apa ora tangi mangane oh nggih langsung gagian karo tangi mlayu orang kiye wong ning jero kolah ejek adus mandi basah mergo mambengi awake saya gerayah-gerayah ning gone Mbak Azizah akhirnya basah mergo cih enom kan ku ibadah sing sepuh-sepuh ki wis ora bisa sing ngono susah wong wadon ya kaya ngono pompong ejek enom ejek sehat ejek normal kepengen ngibadah sing padha karo haji umroh ping 200 kuwi gampang yu sembayang isya wis dilakoni nganggo wangi-wangi ayyumam ra'atin ida farosat firasyaha bi nafsiha dindine wong wadon kok wis nggelaraken lemeke kanggo bojone lega atine ridho penggalihe tanpa terpaksa Uktiya mislu ajri mi'atai hajjatin wa umrotin sing makbulatin kuwi padha karo ibadah haji umroh ping 200 sing diterima dening Gusti gampang napa mboten ora sah ming Mekah adu-adu adol sengone adol sawahe alah antri kok nrimaning dalu niki kula kok pas siap suci mboten wonten alangan badhe ngersakaken kula napa mboten muni kaya ngono tok kowe padha karo haji umroh ping 200 yu rungokake ngerti apa ora bapak-bapak tak takoni kawit sampean akad nikah seprene tau ditawani Pak nek bengi Pak tau ditawani Pak krungu wong wadon ki ora tau nawani tapi nek njaluk duit gasis wasis sake lanangnya digrobui tapi nek nawani ora tau kuwi keliru wong lanang kuwi yo tak badhekaken ditawani kuwi yo rasane langsung merdeka ngono padahal ora kuat asline ya Allah gampang nggih menene mangke wong wadon niku tak aturaken kula niteni wong wadon tangger sing ejih normal iku Mbak Yu Fatayat kuwi ejih normal niku mambune wangi wedak keli kali budri ngoten nggih. Muslimat iku ketara, gayane wedakan pola wis remason obat gosok. Plesker. Tangger Mbak Fatayat ki tangger ijih normal sewulan sepisan ada siklus bulanan datang bulan. Bahasa Arabnya haid, aqallul haidi yaumun wa lailatun wa ghalibuhu sittun aw sab'un wa aksaruhu khamsata asra yauman bilayaliha. Kulo het kok ngantek 15 dino sing lanang kon ngapa njejak. Ya Allah, nek pas suci mergo wong wadon iku nek pas lagi ora normal metu bulanane kan ora suci kotor iku wong lanang prei ngoten. Lah prei kan wong lanang ngarep ngapa ngalamun ngoten. Ngeloni cagak ngoten. Lah ini pompong jek suci nawani. Nek wis kenang penyakit metu loro ki mau sekan ngarep jenenge menstruasi, sekan mburi jenenge mencret. Nawani ngono badhe ngersakaken kula. Nek ora bisa-bisa tak wari bapakane. Nyong wis wedakan kaya ngene, arep dikanggokake apa ora? Ki muni kang ngono wae. Kok ora tahu mangane. Bener Pak nggih, ora tahu Pak nggih. Kayak jujur. Saman ki padha karo bojone nyong barang jebule bojone nyong wis mondok sakang taun ya ora tau nawani kok. Gelem nawani iki njaluk gelang ngono. Nek bojone nyong kan wong Lempung. Pinter gawe emping kayu. Ngono nek jengkel karo sing lanang ki
emosi piyambake nyekel petik mlindune tetok dek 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 hawane arep ngamplengi kula asline wek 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 karo nyetel radio Sahara Kendal ora tekan kene radio Sahara Kendal iku dangdut klasik nyetelnya ngene 10 tahun sudah kita berumah tangga sehelai gelang emas tak bisa membelikannya nyu kan pegelepor kan kula pati kulah teko jangan bersedih jangan kau duka mohon pada kakanda untuk membelikannya akhir temenan kula ki ndonga ki diijabah dening Gusti Allah. Lah kak ngisuke ana wong wadon loro, ejik nom ayu seragam patayat saking Pantura, desane Timbang Banyu Putih. Ayu-ayu ngono. Pak Yai menawi ngersakaken kula nyuwun wekdalipun jenengan nginjang takon ngeter kula ziarah rombongan fatayat NU saking Banyu Putih. Nyo langsung ayo ngono wae wong ayu masalahe kak. Bro nek patah mana tunggal ayu-ayu apa ora nyuwun ngerti. Wek timbang ku nek muacak ya Allah Gusti, wandele ora karuan wangi ngene. Sak bis ku wadon kabeh lanange kula sopir kondektur telu. Wong telu dikeroyok wadon-wadon kaya ngapa rasane. Allah. Seneng akhirnya. Ziarah kok sing mimpin ziarah Kiai Mukhlis rame. Aslinya kan panitia Kang Nur Khairi iki kepengin ngundang Anwar Zahid tapi ora duwe duit. Akhirnya ngirit ngundang Mukhlis murah meriah nek ndelok meriah ya meriah temenan kok saman bunga kabeh kene ra padha wae gering temenan yu ziarah ming murya mau tak aturaken bahagia hati kan diantaranya sering-sering berwisata bunga ziarah ki bunga seneng arep mangkate nang bise engko nek wis nang bis menawa lah pipis ini kados ngeten temenan kelingan bojone njaluk toko kae gelang nenggok kae makam Sunan Kalijaga kiwa tengene ra akeh wong dodol sing nggih dodol cenderamata bakul sing ayu tak parani sing ora ayu ora bakal gah nyong ngono sing ayu normal nyong ki nek ora wong ayu seneng Mbak, gelangnya pinter gini 10.000 sekawan Pak Yai. Lah kok jenengan kok kertas? Nek kula Kiai, lah kan nganggo sorban. Oh nggih ngono. Kula tumbas, Mbak, 50.000. Oh nggih. Oleh 20 gelang. Heh, piye ra ketemu. Lah moleh tekan ngomah. Lah kak wis setengah telu. Iki jam piro iki? Setengah rolas. Mau tekan ngomah setengah telu padha wae iki. Payah. Tekan ngomah setengah telu. Din. Ora krungu. Din. Ora krungu. Din. Ora krungu. Nyong pegel akhirnya. Ngapak maneh turu kok anteng temen ngimpi dadi nganten ngono. Oh, akhirnya ora sido emosi. Kulon kelingan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek kundur kok daleme wis tertutup, dikancing, kuwatir Ibu Aisyah sing nyare niku mangke terganggu. Akhiripun kula niru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek mendalu mboten wantun dodok pintu niku. Akhire kula niru Kanjeng Nabi. Serbane niki tak gelar nggih bantalan, mujur ngaler, madhep ngulon. Bismikallahumma ahya wa bi ismika amutu ngoten. Mujur ngaler, sirahe tengler, miring ngeten latihan mati. Lagi 2 menit kokur-kokur ngeten. 3 menit gelimpang. Lho kok ana swara malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu, aku ingin menggigit wajahmu agar reda rasa rinduku. Ana swara cilik, aku pun begitu. Tak lelap tidurku sebelum menggigit bibirmu. Kuwi nyamuk jebule. Lemute ompreng akeh ngono. Ora bisa turu.
Oh, carane nyong kudu gugah sing wadon. Jendelane tak duduk, "Zizah, suamimu pulang." Kaget langsung. Iki gelange, wah langsung ngono wae ngoten niku. Temenan, tangane kula tembe niku, kok kae gelang tangane kula dambungi niku ya Allah. Ya Allah, temenan kuwi apa bapakane? Kok ndi gelange engko dengen, raup ora raup, pedakan sing ayu, bengesan ngono ra. Nandingi sing lanang kuwi kan pirang-pirang dina ora ketemu kan kangen ngono. Ndi ra gelange ditakokake wae. Iki gelange. Lah Kak jengkel, apa kaya ngene iki ngono. Aja jengkel dingin, iki berkahe Sunan Kalijaga. Engko nek dienggo sing tangan tengen nganggo 10, sing kiwa ya 10. Kuwi ayune kaya Karisma Kapur, tumsa kowe piara, kowe masu menehi he. Ngoten kuwi. Ayu ngono. Temenan dienggo anut, duwe bojo bodho ki gayah jebule anut. Bareng dienggo wis ra nyong pejeti nyong kesele ora karuan kak pejeti temenan. Lah kak terjadilah akhirnya. Badhe ngersakaken Mi'raj napa mboten ngono akhire. Bareng Mi'raj. Lah kabare Mi'raj, Pak. Lah pake ora krasa. Nggih, ora krasa. Nyong kuwi ditimbang awake ora kosi 50 kilo, 45 yu. Karo semen kan aja abot semene ngoten. Akhirnya ya Allah, lah kak berkah temenan. Ngisuke lah kak ora head meteng ngono wae ngoten. Jenenge rezeki sing berkah ki kaya ngono yu. Ganjaran tok niku, mulane pomong sampean aja normal. Sering-seringlah sing lanang ditawani. Wong wadon niku berbahaya. 20 tekan 30 kuwi bergaya. 30 tekan 40 menggoda. Ibu-ibu muda wis menggoda niku. Pegel nyong, mau esuk ki dina Ahad pagi. Kula nek Ahad pagi ke kuliah subuh maca kitab Fathul Qorib teng Masjid Jami Sabilul Muttaqin Desa Sentul Pantura. Iku maca kitab Fathul. Lah ibu-ibu muda ki malah esuk kok ayo jing, yo ayo ayo jing. Lari pagi anggone kathok mlepet-mlepet kae. Mudhun saking masjid kula jam 6. Pak Yai nembe kuliah subuh napa ndasmu amoh. Mbok melu ngaji, malah kang ngono kuwi. Oh, modern Pak Yai, sehat. Sampeyan wis ngliwet, ya gorong wis wingi sore ngliwete lah ya wadang saiki ngoten. Ibu-ibu saiki kok ngono niku. Terus engko titeni ra. 40 tekan 50 tebar persona. Yo ngono. Posting ning HP dipandang suami orang lain gimana jal. Pusing. Weruh wong wadon kok ngono ki. Titani engko nek 50 ra mati rasa kau ngeten. Terus mati rasa ki apa ku nitani kula. Muslimat agar Pak Ustad. Wis nana kanggone wis anes. Si mboke nyong ki ditinggal sedo bapak. Umure ijik 49. Wonten duda sing nglamar. Mergo simake kula niku riyen gadis paling cantik sedesa Madukawang Jati ngeten. Bapak kula umure 45 duda wis ping pindho. Bisa naklakaken gadis Khadijah tercantik sedesa Madukawang Jati. Ya Allah, disrawungi malam Kamis mamang jama'a zaujatahu lailatul khamisi sorol waladu kholison wa muhlison liwajhillahil karim. Bapak itu umur 45, maene umur 18 tahun gadis. Nggih trawungi malam Kamis dadine anak mukhlis pintere ora karuan. Sing apik maning cerawungi bojo malam Jumat. Sorol waladu hafidhon li kitabillah. Dadi anak sing kepengin ngapalake Al-Qur'an gampang. Idza jama'al muta'allimu al-aqla wal adaba wa husnal fahmi. Sementara wal muallimu as-sabra wat tawadu'a wa husnal khuluq faqad tamat an-ni'amu alaihima. Sempurna sing ngaji akale cerdas, diparingi tata krama sing sae, adab. Nomor 3 nggadahi pemahaman sing cepet. Sementara seorang guru diparingi sifat sabar, diparingi tawadhu, diparingi husnul khuluq, sempurna nikmat kagem kekalihipun. Ngantos Sayyidina Ali ngendikaaken digubah dalam syair Nidaria berkata sahabat Nabi ya Sayyidina Ali, tak mungkin ilmu didapat kecuali 6 syarat. Alala tanalul
ma illa bisittatin saumbika amajmu'iha bibayani dakain wa hirsin was tibarin wa bulghatin wa irsadi ustadin wa tuli zamani. Syarate ngaji iku nanem syarate limpat lobo sabar lan ana sangune piwulange guru kudu digatekke ugi kanthi sabar lan suwe mangsane. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Ibu bapa wajib mulang ing putrane hingga paham bisa ngerti agamane. Lamun ora bisa mulang masrahake marang wong kang alim kaya mondokake. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan terlibatan bidawati mulkillahi. Ilmu umum uga prayoga ngerteni ilmu agamane uga aja lali krana ilmu agama iku kang bisa ngerti tata cara nyembah sing kuwasa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawati mulkillahi. Cekap semanten atur saking kawula sedaya kalepatan nyuwun ngapura panggang tempe jare sambele jeruk tekan semene merga pengunjung wis ngantuk. Nggih, sing terakhir semoga-moga putra-putri jenengan sing sekolah sing bibinau wonten ing Taman Pendidikan Al-Qur'an Raudhatul Muta'allimin dipun dadosaken dening Allah putra-putri ingkang sae dzurriatan thayyibah sholih lan sholihah al-qaim bihukukillah wal qaim bihukuki ibadihi. Amin Allahumma amin ya rabbal. Ya Allah, duwe anak sing solih ku jare wong Arab ni'amul ilahi alal ibadi kasirah fa'ajalluha lana jabatul auladi. Nikmati Allah sing diparingaken dateng pinten-pinten kawulan ing Allah niku kathah sing langkung utami, langkung gede, ora ana perbandingane yaiku ketika anak-anak kita ditakdirkan oleh Allah dados putra putri ingkang solih lan solihah. Amin Allahumma amin ya rabbal
alamin. Kula jenengan sami donga Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Anak ingkang sholih anugerah kang utama saking Allah ingkang maha kuwasa. Putra ingkang sholih anugerah ingkang agung ingkang regane larang ngungkuli masak gunung. Allahumma gfirli atabui wali walidayya sareng warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Putra ingkang sholih akeh manfaate dateng tiyang sepuh tansah ndongaake pendak dinane takwa marang pangerane berusaha ngedoi apa larangane. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah mugi paring barokah ing wulan Sya'ban. Ya Allah mugi paring nikmat seger kuwarasan. Ya Allah mugi paring rezeki halal kecukupan kangge nindakaken sedayaning kesaenan. Allahumma barik lana fi Rajaban wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajaban wa Sya'bana wa ballighna. Ya Allah mugi kita menangi wulan puasa. Amin Allahumma. Ramadan wulan suci, wulan ingkang mulya. Ya Allah mugi kita tansah pikantuk ridho, urip bahagia tentrem ning alam donya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Wa ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin sholihah ala mana wa ikhwanuna muslimun muslimat fi qaryah Kedung Malang Wonotunggal Batang Hadhi. Ya Allah, innallaha yarzuquna wa iyyahum tula umur wa hayatan thayyibah ma'as sihatil kamilah wal quwwah ma'al istiqomah wassalamah wal afiyah fid din wad dunya wal akhirah wat taufiq lit ta'ah wa nuzular rahmat wal barakat wa sa'atal arzaqit thayyibat wa qada'a jami'il hajat wastijabatat da'awat wa nila kulli sulin wa husula ma'mul wa ziyaratal haramain fi lutfin wa yusrin wa ma'unah wa sa'adah al abadiyah wa syahadah wa auladan solihin wa solihah wa ala hadhihi niyyah wa li kulli niyatin solihah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Niki dereng donga nggih, mangke dongane Mbah Yai sepuh mriki. Maksud hati memeluk gunung, namun apa daya tangan tak sampai. Maksud hati ceramah mau disambung, namun apa daya waktu yang tidak memadai alias mulut sudah capek gitu. Bila ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Bila ngajinya kurang marem dan kurang panjang, yo kapan-kapan ngundang lagi. Hidup sendirian tanpa hadirnya seorang kekasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung cendrawasih ada di Irian Jaya. Terima kasih atas segala perhatian Anda semua. Semoga dapat dipertemukan kembali lewat gelombang dan siaran yang tiada berbeda. Sekali di udara tetap di udara dan sampai jumpa. Kita tutup dengan pembacaan doa. Allahumma alimna ilman nafi'a wa rasyihum fi qulubina wa amalan sholihan mutaqabbala wa qalban khashi'an wa imanan sabita wa yaqinan shadiqa wa lisanan dzakira wa badanan alal bala'i sabira wa umuran tawila wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubaraka wa waladan sholiha wa sholihat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ya Allah ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min talamid Taman Pendidikan Quran Raudhatul Muta'allimin Kedung Malang Wonotunggal min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil Quran wa ahlil ridho wa ahlil qanaah wa ahlil sa'adah wa ahlil ibadah wa ahlil sunnah wal jamaah an-nahdiyah wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli doiri wa ahlil jahli wa ahli sukhti wa ahli tama'i la warik. Rabbana atina fid dunya hasanah fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Monggo sareng-sareng subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten lan semanten kang saged kawula aturaken nyuwun agung pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.